Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'adzima. Amma ba'du, jamaah pengajian ingkang kaula hormati, pada kesempatan malam hari ini kita melanjutkan kembali kajian kitab Sahih Bukhari, masih pada Kitabul Haji, kitab yang menjelaskan tentang tata cara ibadah haji. Samangkin pada babu muhalli ahli najdin. Nek damel buku niki halaman 792 nggih. Nah, nek menawi damel buku lintu kantun ningali babe nggih. Bab muhalli, bab tiyang sing damel baju ihram atau tiyang sing maos talbiyah nggih, matur suwun. Aduh. Tiyang sing maos kalimat talbiyah memakai baju ihram ahli Najdin, dari penduduk Najd. Jadi sebagaimana hadis-hadis yang di atas, Imam Bukhari menjelaskan secara tersendiri pada setiap bab tentang mikot-mikot, tempat-tempat yang digunakan sebagai awal untuk memakai pakaian ihram, mengucapkan kalimat talbiyah, serta menandai dimulainya syariat ibadah haji maupun umroh. Kita ke dalam hadis. Hadasana Aliyu hadasana Sufyan hafidnahu minaz Zuhri. Sufyan mengatakan hafidnahu, kami telah menghafalkan hadis ini minaz Zuhri, dari Zuhri. An Salim, dari Salim, an abihi, dari Bapake Salim. Bapake Salim niku namine Abdullah ibnu Umar ya, anake Umar ibnul Khattab. Waqata damel ketentuan, damel mikot sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menawi tenggene kitab napa namine asline ngeten niku enten huruf kha ngoten. Kha ini menunjukkan bahwa sanad di hadis ini pada napa namine perawi Abdullah ibnu Umar itu nanti bertemu, sementara di atasnya itu berbeda. Artinya ada dua jalan, dua jalur, dua sanad yang meriwayatkan hadis ini. Sanad yang satunya hadasana Ahmad, hadasana Ibnu Wahbin, akhbaroni Yunus, an Ibni Shihab, an Salim. Dadi kepethuke ndugi Salim ya. Nek wau Ali, Sufyan, Zuhri, Salim. Sanad yang kedua Ahmad, Ibnu Wahbin, Yunus, Ibnu Sihab dan Salim. Nanti kepanggene dugi mriku. Kok bisa, Bapak Ibu, terjadi seperti ini? Kalau kemudian kita mencoba untuk memahami, ketika Rasulullah menyampaikan sebuah hadis, maka tidak menutup kemungkinan didengar oleh lebih dari satu sahabat. Artinya beberapa orang sahabat. Nggih. Masing-masing sahabat, nggih. Masing-masing sahabat niki tentu nggak ada napa murid-murid, nggak ada santri, nggak ada orang-orang yang disampaikan kepada mereka hadis. Termasuk niki Salim niki ketika menyampaikan hadis bisa kepada Ibnu Sihab, bisa juga kepada Zuhri. Ini yang kemudian bisa bercabang dan tidak harus dua, bisa lebih dari dua jalur sanad. Ketika hadis ini diriwayatkan oleh banyak sanad, maka semakin memperkuat bahwa hadis ini disaksikan oleh para sahabat ketika disampaikan Rasulullah di hadapan mereka. An Salim bin Abdillah an abihi, dari Bapak E Salim, Bapak E wau namine Abdullah ibnu Umar radhiyallahu an, mugi-mugi ngridani sapa Allah anhu saking Ibnu Umar. Sami'tu, aku pernah mendengar, kata Abdullah ibnu Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Napa sabdae Nabi, ucapane Rasulullah? Muhallu ahlil Madinati, muhallu utawi wong sing gawe pakaian ihram utawi wong sing maca talbiyah, ahlil Madinati kanggo penduduk kota Madinah niku diawali atau mikotnya di Dzul Khulaifah, yaitu tempat yang bernama Dzul Khulaifah. Niki riyen pun kita jelasaken ya. Jadi tempat yang namanya Dzul Khulaifah itu terletak, kalau kita melihat di peta dunia, di sebelah selatan kota Medina. Kota Medina dengan kota Mekah. Adi kota nek menawi ningali ndugi kota Medina, kota Mekah itu ada di sebelah selatan kota Medina. Nek diwalik, kota Medina niku terletak di sebelah utara kota Mekah. Kan ngoten ya. Misal niki putat kidul, putat ler kali putat kidul. Lah di teng mriki niki kota Medinae, teng putat kidul kota Mekah. Niku kangge gampangaken memahami ya. Lah napa namine Dzul Khulaifah itu terletak di antara kota Medina kali kota Mekah. Berarti nek dugi kota Medina niku kidule. Nek dugi kota Mekah lere. Lah jarak niku nek dugi kota Medina itu 14 kurang lebih nggih, 14 km. Ada yang mengatakan, misal kalaupun ada yang menyebutkan berbeda, itu tidak salah karena jalur yang menuju ke Dzul Khulaifah itu banyak. Mungkin ditempuh dengan jalan yang berbeda sehingga jarak yang diperoleh juga berbeda. Ada yang mengatakan 14, ada yang mengatakan 20 km. Niku nek dugi kota Medina. Tapi nek Dzul Khulaifah diukur tenggene kota Mekah niki sing tebih 450 km. Jadi kurang lebih niku. Sampeyan bayangaken 450 kilo niku ya. Mriki Sidoarjo tenggene Banyuwangi atau Surabaya Banyuwangi niku mawon kurang lebih 250-an kilometer. Berarti bolak-balik ping pindho. Ngoten lho, budal mulih. Niku napa namine jarak dari Dzul Khulaifah ke kota Mekah. Dan ini satu-satunya mikot yang terjauh dari kota Mekah. Mboten enten sing paling adoh. Nggih. Lah di Dzul Khulaifah kula memberikan tambahan penjelasan. Dzul Khulaifah ini kan nama desa nek teng mriki ya, nek mriku namine nama distrik atau daerah. Di sana itu juga disebut beberapa nama tenggene Dzulhulaifah. Kemarin saya sampaikan disebut juga dengan Masjid Bir Ali. Kenapa kok disebut ada Masjid Bir Ali? Karena di sana dulu waktu Khalifah Ali bin Abi Thalib menjabat, di daerah itu banyak sekali pohon-pohon kurma atau tanaman-tanaman kurma. Nggih sampai saniki, cuma kathahe mboten kados riyin. Maka Khalifah Ali kangge nyirami tanaman kurma niki ndamel sumur. Nah, bi'run itu adalah jamak dari sumur niku wau. Sehingga bir ini kan jamake, bi'run kan satu sumur. Membuat banyak lubang-lubang sumur agar bisa mendapatkan air untuk menyirami tanaman kurma. Nek samangkin sumure pun dienggeni masjid niku ya. Jadi dinamakan Bir Ali itu karena dulu di sana banyak dibangun sumur-sumur pada masa Khalifah Ali bin Abi Thalib untuk menyirami tanaman kurma. Yang kedua dinamakan Masjid As-Sajaro. As-Sajaro niku namine pohon ya. Napa kok dinamakan Masjid As-Sajaro? Karena dulu di zaman Rasulullah, Nabi ketika mau ke kota Mekah atau sebaliknya dari kota Mekah kembali ke kota Medina, Nabi selalu beristirahat di bawah pohon. Pohon tempat tumbuh itulah yang sekarang didirikan Masjid Bir Ali. Dadi teng mriku niku memang enten pohon niku pun mulai riyin, mulai lami, saderenge Rasulullah diutus niku pun enten ngene mriku pohone, sehingga ketika melewati tempat itu pasti Rasulullah beristirahat di bawah pohon. Makanya Masjid Bir Ali juga dinamakan Masjid As Sajaro. Mbok menawi panjenengan enten sing ngomong, "Le, mikote penduduk Medina iku gek Masjid As-Sajaro." Ah, niku sami kali Masjid Bir Ali. Sami ugi kali namine Dzul Khulaifah, itu adalah tempat di mana masjid itu berada, Masjid Bir Ali. Yang keempat, nama lain dari Masjid Bir Ali atau Masjid Sajaro niku Masjid Mikot. Masjid Mikot ini nanti seluruh di tempat-tempat Mikot itu ada masjidnya. Jadi kenapa dinamakan Masjid Mikot? Karena disitulah ditentukan oleh Rasulullah sebagai mikot, tempat awal mula untuk memulai syariat ibadah haji atau ibadah umroh. Jadi ibadah haji kali ibadah umroh nek kangge penduduk Medina, maka mikot ini niku wau jarake 450 niku pun siap-siap memulai ibadah haji kali umroh. Dadi sak moten doe ngoten lho, istilah ngono jarake nek kangge penduduk Medina. Ngeten, Bapak Ibu. Mangke nek ndugi Masjid Bir Ali menuju ke kota Mekah, berarti menuju ke arah selatan. Itu nanti akan melewati beberapa tempat mikot. Ada yang melewati yang namanya mikot Juhfa. Ada yang nanti melewati mikot Masjid Aisyah atau Masjid Tanim. Umpami kula kaliyan jenengan kesah haji utawi umroh budal dugi Medina, aku gak mikot ana nggone Dzulhulaifah, kadohan. Tak mikote ana nggone Masjid Aisyah atau Juhfa. Maka ketika kita melewati kondisi seperti itu, bagi orang yang melaksanakan haji kali umroh itu harus membayar dam. Loh, kenapa? Karena sudah melewati tempat mikot tapi tidak memulai ibadah haji atau umroh. Dengan alasan aku nek mikote kadohan, boleh kan banyak aturan yang membatasi. Bapak Ibu, tiang nek pun damel baju ihram, banyak ucapan, banyak perbuatan yang dibatasi oleh baju ihram niku. Kula kaliyan jenengan mungkin perjalanan dugi Dzulhulaifah menuju ke Mekah, mungkin bagi suami istri misalnya, nek niki pribadi ngoten, oh engko iso gembul kali bojone, ya niki mboten angsal nek pun damel baju ihram. Lah, kalau ada alasan, wah, nek ngono tak gawe mikote ana nggone Masjid Tanim atau di Masjid Juhfa. maka harus membayar dam karena sudah melewati Dzul Khulaifah tapi tidak mengambil miqat di sana. Artinya sudah masuk wilayah untuk menunaikan syariat ibadah haji kali umroh tapi mboten dilampahi. Nah, niki sing harus difahami nggih ati. Lah nek Kang misale enten tiang-tiang sing rumahe, tempat tinggale terletak sak mantune Dzul Khulaifah, tapi sak derenge Masjid Tan'im, sak derenge Masjid Juhfah, teng pundi mundut mikote? Nggih tenggene Tan'im utawi Juhfah, mboten mundur, mboten balik nanggone Dzul Khulaifah, tapi maju golek mikot sing terdekat dari tempat tinggalnya. Nek tiang Medina terdekate nggih tentu Dzul Khulaifah atau Masjid Bir Ali. Nek enten tiang Medina mundut mikot tenggene Masjid Tan'im niku sing mboten angsal. Artinya boleh tapi harus membayar dam, nggih, harus membayar denda. Pun, jadi ada empat nama nggih, enten Masjid Bir Ali, enten Masjid As-Sajaro, Masjid Mikot kali Dzil Khulaifah. Ini adalah mikot yang terjauh dari kota Mekah. Tiang-tiang mangke dugi penduduk pundi mawon sing melewati kota Medina pasti melewati Dzul Khulaifah harus berikhram dari tadi ngoten nggih. Lah samangkin kula ceritakan ke di Masjid Bir Ali ini. Masjid Bir Ali ini, Bapak Ibu, nek dulu pada zaman Rasulullah maupun para khulafaur rasyidin memang tidak seluas sekarang. Nek sekarang niki pun luas, kalau kemudian kita nanti mencari referensi nopo datanya, maka akan kita dapati Masjid Bir Ali ini kurang lebih luasnya niku 6000 nopo meter persegi. 6 kilo meter persegi nggih, masjid luasnya niku lho. Luasnya masjid niku lho. 6000 meter persegi. Kan nek setunggal kilo kan 1000 meter nggih. Luas dan memang bisa menampung 5000 jamaah. Mboten nggih, tanah kali masjid, cuma nek enten gene napa namine niku wau tanahe, nek masjid mungkin redi maju kedhi. Soale halaman niku mangke kangge tempat parkir bis kuwata kali tempat enten pasare, enten tempat berjual beli napa makanan, napa pakaian ihram. Tapi jamaah mangke sing saged ditampung niku 5000 jamaah. Termasuk ketika melakukan ibadah haji, nah niku bek Masjid Bir Ali niku. Nek tiang-tiang umroh mboten nate ngebeki Masjid Bir Ali kan soalnya silih berganti ya nggih. Tapi nek haji kan sami. Terus nek fasilitas lintune, kamar mandine niku kurang lebih enten antara 560 kamar mandi. Dadi pun kuatir, waduh, gak uman kamar mandi damel atus. Napa kamar mandi niki dikangge napa? Kangge tiang-tiang sing badhe mundut mikot teng mriku untuk mandi besar. Nek gak mandi besar dugi hotel sing ana nggone kota Medina, maka bisa mandi besar di Masjid Bir Ali. Enten jeding kanggo aduse. Kabeh 550 lebih lah nggih. Niku ruangan kamare. Selain itu masjid ini juga menyediakan 5000 500, kalau 500 nggih. 513 toilet. Dadi kangge tiang-tiang sing buang air besar maupun buang air kecil nah ngoten. Mubeng, Bapak Ibu, kuwat anjene napa kamar mandi kali toilet niku. Sehingga di sana akan memudahkan bagi orang yang melakukan ibadah haji kali umroh untuk mundut mikot. Nek kula pirsani sepanjang mikot-mikot lintu yang terbesar nggih teng Dzul Khulaifah niki. Nek Masjid Aisyah mboten sebesar Masjid Bir Ali. Masjid Ji'rona nggih mboten sebesar Masjid Bir Ali. Nek teng mriku weco longgar, terus tanaman kurma niku kuwata saged ngayip teng desore mriku, masih kurma teng jabane masjid niku wohe kuwata garing-garing sampai kan sing ngunduhi. Ya mak umpama ngunduhi mosok kate menek wong gawe baju ihram. Iso mungkin diseneni keamanane nggih. Nggih ketok kondal kandul ngono, nang mboten damel pakaian dalam, badhe akal-akal menek uwit nggih. Dadi seperti niku anu kondisine Masjid Bir Ali. Bapak Ibu, Masjid Bir Ali ini banyak mengalami renovasi nggih. Dadi waktu zamannya Khalifah Ali juga, kemudian di beberapa dinasti, ada dinasti Umayyah, Abbasiyah maupun Turki Utsmani juga sering mengalami renovasi untuk memperluas dan untuk memperbaiki kondisi dari bangunan masjid. Bon, kita lanjutkan. Jadi bagi penduduk kota Medina itu tempat ihramnya adalah di Dzul Khulaifah. Wa muhallu lan maca kalimat talbiyah atau memakai pakaian ihram sapa ahli Syami, penduduk Sam iku di Mahi'atu. Di mana Mahi'an iku? Wahiya al Juhfa. Jadi di Juhfa. Juhfa niku nek menawi diukur ndugi kota Mekah niku kurang lebih antara 180 kilometer. Dadi mantun Masjid Bir Ali niku terus nek ngidul nggih engken kepanggih Juhfa. Niki kangge penduduk Sam. Dadi penduduk Sam niku nek mundut mikot aja nang Dzul Khulaifah kadohan, tapi nang gone Juhfa. Dadi mlaku ngidul. Tiang-tiang sing enten nggane lere kota Mekah niku nek golek mikot kan mesti golek sing enten ngajenge, mboten golek sing enten mburine, ngoten lho maksude. Dadi mencari mana yang terdekat. Kale-kalene niki terletak di sebelah utara kota Mekah. Yang berikutnya wa ahli Najdin lan ahli Najd iku mikote Kornun ai Kornal Manazil, tempat mikotnya itu di Kornal Manazil. Tiang-tiang Najd itu terletak di sebelah timur kota Mekah. Maka mikote niku enten gene wetane Mekah. Dadi niki kurang lebih jarake antara 80 napa kilometer sampai 90 kilometer niku. Niku enten gene Kornal Manazil. Dadi Mekah niku, Bapak Ibu, mikote sing enten lore Mekah, enten wetane Mekah, kali enten kidule Mekah. Kilene Mekah niku mboten enten mikot. Lho napa? Mergake laut. Mosok katene ndamel baju ihram ana ki laut, ngoten lho. Dadi masih tiyang riyen kesah haji numpak kapal, maka mandeke enten nggene Jeddah niku itu pun juga nanti bisa mengambil mikot yang terdekat, bisa di Masjid Aisyah, di napa di Yalamlam, ki rada kidul, nek ngalor tenggene Juhfa. Pokoke mboten tenggene Dzul Khulaifah, mboten tenggene Kornal Manazil, mboten tenggene Jirona. Krana niki enten wetane, boleh ngliwati Ka'bah. Qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma za'amu, mereka berpendapat atau mereka menyangka, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, walam asma'hu lan ora ngrungu ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Niki nek menurut riwayat niki wa muhallu ahli Yaman lan damel baju ihram sapa penduduk Yaman niku teng pundi mikote? Ya Lam Lam, di Ya Lam Lam. Nek Yaman kan enten sebelah selatan kota Mekah. Niku berarti nek kepingin nang Mekah mlaku ngalor. Tempat mikote enten gene Ya Lam Lam. Kadang Bapak Ibu jamaah haji umroh saking Indonesia niku enten sing mundhut mikot saking Ya Lam Lam. Nek rencanae mandhape niku teng Jeddah langsung nang Mekah. Dadi mikote enten kene ndukure pesawat. Keranten tenggene Ya Lam Lam niku mboten enten bandarae. Pesawat ini mboten saged mudhun. Cuma pilot niku semerap pada koordinat ini tepat ada di atas daerah Ya Lam Lam. Maka menyampaikan kepada para jamaah haji maupun umroh agar memulai memakai baju ihram. Kula bayangno saline ana ge pesawat niku teng pundi. Lah nek tenggene kamar kecil nggih terbatas. Berarti aduse teng pundi? Aduse nek kate budal niku. Nek teng mriki mungkin aduse ana nggone Juanda utawi ana nggone. Omahe. Mandi besare niku lho. Baru mungkin waktu ana nggone atas pesawat, nek ana ndukure Yalamlam diberitahu. Siapa yang mengambil miqat saat ini sudah tepat ada di atas Yalamlam, segera ambil miqat. Mangke dugi Yalamlam niku, Bu, nek menawi mandhape tenggene Jeddah King Abdul Aziz, kurang lebih mungkin perjalanan antara 45 menit atau 30 menit niku. Niku pun landing maruan mudhun wonten lho. Pun cedhek atine. Makanya krana cedhek enten sing ngeten. Wis gak njukuk nang Yalamlam, njukuk nang nggone Jeddah. Mudhun saking pesawat mantun pemeriksaan langsung menuju masjid kecil ke wilayah bandara, di situ mandi, memakai baju ihram, pun siap-siap memulai syariat ibadah haji kali umroh, berangkat menuju ke Mekah. Adi enten sing ngoten. Adi enten sing damel baju ihrame tenggene Jeddah, tapi atine tok diniati dugi Yalamlam, enten sing dugi Yalamlam baik niat maupun ganti bajune. Dadi kados kaya ngoten niku, niki nek kangge napa tiang-tiang ibadah haji niku saking kota, saking negara Indonesia dan searah. Ancene nek diangen-angen, Bapak Ibu, soroe dugi Indonesia niku ngonten. Mboten saged ditempuh dugi darat. Umpami darat ngoten butuh waktu pinten ngoten lho ya. Nek dugi darat niku saged ditempuh mangke melewati jalur utara. Saudi ini kan dikelilingi laut ngenten nah. Kidule niki enten Yaman, mriki Laut Merah, mriki Samudra Hindia, mriki laut sing perbatasan antara Kuwait, Irak. Dadi nek liwat darat nggih kudu liwat lore. Baru mungkin muter liwat Irak, liwat Iran, liwat Pakistan, liwat India, mun ngidul terus sampai tumeka Singapura, Malaysia nggih niku nggih. Dadi nek jalur darate ngoten. Pun kita lanjutkan. Babu muhalli man kana dunal mawaqit. Sakniki enten bab ya napa babe tiyang sing damel baju ihram, damel napa namine mundut miqat sing tiyang kala wau boten dugi wilayah-wilayah sing disebutaken kali Kanjeng Nabi. Wau kan sing disebutaken enten penduduk Medina, enten penduduk Sam, enten penduduk Najd nggih. Mungkin enten penduduk Yaman, enten penduduk Irak, enten. Lah, sementara nek menawi boten termasuk penduduk-penduduk yang disebut oleh Rasulullah, maka tempat miqatnya itu dari mana ngoten nggih. Maka lanjutan niki babu muhalli, bab mundut miqat maos kalimat talbiyah sapa man wong kana kang ana dunal mawaqiti sakliyane tempat-tempat miqat atau sak disore tempat-tempat miqat. Kita ke dalam hadisnya, Haddatsana Qutaibah haddatsana Hammad an Amr an Tawus an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Panjenengan wau ningali niki kula jelasaken kedhik nggih cek semerap. Dalam bahasa Arab kalimat ain mim ro niku nek menawi mboten enten harokat niku dibaca Umar. Ain mim ro. Tapi nek mantun ain mim ro enten waune niki dibaca Amr. Bedane Umar kali Amr niku enten gene waune. Dadi nek misale dulu kan teks Arab niku kan asline mboten enten sakale, mboten enten harokate. Maka untuk membedakan Umar kali Amr, nek Umar niku mboten enten waune, nek Amr niku enten waune. Makane niku wau mantun Hammad an Amrin. Nah, enten waune sing niku nggih. Tapi nek Umar mboten enten waune. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam waqata damel miqat sapa Kanjeng Nabi, tentu atas dasar wahyu, bukan atas kemauan beliau nggih. Li ahlil Madinah untuk penduduk kota Madinah, Dal Khulaifa di Dzil Khulaifa. Wali ahli Sam dan untuk penduduk Sam, Al Juhfa di Juhfa. Wali ahli Yaman dan untuk penduduk Yaman di Yalamlam di Yalamlam. Niki tempat-tempat nggih, nami-namine tempat. Wali ahli Najdin dan untuk penduduk Najd di Kornan, Kornal Manazil. Nah, niki sing terkait kali bab wau. Fahuna. Maka utawi tempat-tempat mikot niku mulai Dzul Khulaifah, Juhfa, Yalamlam, Qarnal Manazil iku lahunna kanggo penduduk sing ana nggone sekitare tempat mikot. Wau pun kita sampaikan, ana nggone Medina aku gak njukuk mikot ana nggone Dzul Khulaifah, rek. Aku tak njukuk mikot ana nggone Tamim, maka mboten angsal. Kalaupun boleh, harus ada alasan syar'i. Yang kedua harus membayar dam, membayar denda. Waliman lan kanggone wong ata kang teko alaihinna ing atase panggonan mikot min ghairi ahlihinna saking tanpa dadi penduduke kono, miman kanggone wong kana kang ana yuridu kang ngarepake al hajja ibadah haji wal umrah talan umrah. Juga bagi orang-orang yang bukan penduduk situ, tapi mereka mau melakukan ibadah haji kali umroh melewati tempat tersebut. Tadi karena orang-orang Indonesia niki kajinge nglampahi ibadah haji kali umroh niku mandhape enten gene bandara Medina, maka mikote kudu niru penduduk Medina. Walaupun tiang-tiang niki dede penduduk Medina asli. Ngoten lho nggih, mengikuti jalur mana yang dilewati niku. Lah, ini diperuntukkan untuk siapa saja dan dimanapun mikotnya. Oh, tibae enten tiang badhe nglewati mikot Yalamlam, walaupun bukan penduduk Yaman, maka harus memulai mengambil mikot, memulai ibadah haji kali umroh, memakai baju ihram, membaca kalimat talbiyah, dan dibatasi ucapan dan aturannya mulai dari Yalamlam. Jadi seperti niku ya. Mboten angsal nek misale niku wau aku gak bebas nek gawe baju ihram niki, wis nek ide-ide Mekah kono ae wis cek iso bebas titik ana njabane tempat mikot sing idek ana nggone kota Mekah. Ini yang tidak diperbolehkan. Jadi milih mikot niku mboten angsal sembarangan nggih. Aku gak seneng mikot kene desekan, aku tak njukuk mikot nang kono ae, tidak boleh. Jadi kalau kita melewati tempat mikot tapi mboten mundut, maka itu melanggar dan harus membayar dam atau denda. Tapi nek panjenengan melewati mikot sudah memakai baju ihram, tidak membayar denda. Ngertos sama maksudnya? Dadi nek enten kene Dzul Khulaifah wau pun damel baju ihram, pun maos kalimat talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa nikmata laka wal mulk la syarika lak. Mari ngoten mlaku terus nang Mekah nglewati Juhfa, nglewati Masjid Tan'im. Wis mboten napa-napa karena sudah memakai baju ihram. Yang tidak boleh kita melewati, padahal kita ini punya niatan haji kali umroh, melewati Dzul Khulaifah gak mundut mikot, melewati Juhfa gak mundut mikot, tibae njukuk mikot enten nggone Masjid Aisyah. Dua tempat mikot kita lewati juga nanti bayar denda yang dua kali. Jadi ini harus difahami. Tapi insya Allah seluruh travel, seluruh pembina jamaah pun paham niku. Jadi makane mboten angsal dipilih enak gek kono ae sepi. Mriki masih rame kaya apa nggene Dzul Khulaifah nggih kudu antri, harus mengambil mikot dari sana. Pun kita lanjutkan. Faman lan mongko utawi sapane wong, faman mongko utawi sapane wong kana kang ana sapa wong dunahunna sak ndisore tempat-tempat mikot, lebih dekat lagi jaraknya menuju ke kota Medina nggih, daripada tempat-tempat mikot tadi, maka di mana tempat mikotnya? Famin ahlihi mongko dari keluarganya, dari tempat tinggalnya, dugi omahe. Makanya tiang-tiang penduduk Mekah nek mundut mikot nggih berangkat dugi griya pun. Dugi omahe pun damel baju, napa pun mandi besar, damel baju ihram. Langsung mengucapkan kalimat talbiyah menuju atau berjalan menuju ke Masjidil Haram. Niku nek enake penduduk kota Mekah. Dene tiang Mekah niku, Bapak Ibu, sedina umroh ping pindho ping telu monggo, pokoke kuat fisike enak. Tapi nek haji tetep sepindah ngentosi wektale. Ngene ku ba umroh awan, ba umroh bengi, ba umroh esuk. Wong mboten enten batesane kok, mboten enten preine ya. Sakarsa panjenengan, misale nek dadi penduduk Mekah niku aku golek sepine wong, tapi mboten enten anjene sepi niku, mesti enten ae. Ngepek bengi, bengi nggih tambah ruame. Lah karo rada sepi, nek awan jam 12 niku entang-entang niku mantun dohor. Niku rada sepi, tapi nggih panas hawae niku. Mboten kiat mangke nek menawi misal ketika kita sholat dua rakaat di belakang makom Ibrahim niku, nek waktu sujud ketika lemek ngoten rasane gak mbombo panase nggih. Dadi disesuaikan dengan kondisi. Pun, jadi orang-orang penduduk yang ada di antara mikot menuju ke kota Mekah itu tempat mikotnya dari keluarganya, dari rumahnya. Hatta sehingga inna ahla Makkata sak temene penduduk Mekah iku yuhilluna padha maca talbiyah sapa penduduk Mekah, padha ndamel baju ihram sapa penduduk Mekah minha saking kota Mekah dhewe. Dadi ngoten ya. Setiap ibadah umroh sing mantun dilampahi sempurna itu harus ditandai dengan tahallul. Mboten asal nek misale mari sa'i aku tak kepingin umroh maneh rek, dilewati tahallule, balik nang ngarep maneh, mlebu antri, melok tawaf maneh. Tidak boleh, harus tahallul dulu. Mantun tahallul baru mangke ndamel baju ihram tenggene tempat mikote, balik maneh. Tapi persa kula wong setunggal kali umroh niku nggih butuh waktu antara paling cepet niku antara 3 sampai 4 jam nggih pegel. Ngoten lho nggih. Maksudnya nek langsung malih ngoten niku lho. Misale jam 6 mulai umroh, marono mantun jam 09, marono kadine umroh maneh nerusno nggih pun pegel, ngoten lho nggih. Makane biasa enten istirahat wis sedina pisan ae. Mungkin benjing malih nek kepingin umroh malih ngoten. Nanti seperti itu penjelasan yang disampaikan oleh Rasulullah terkait dengan mikot. Kita lanjutkan babu muhalli ahli Yaman, tempat mikote ahli Yaman. Hadisnya sami tapi diulas-ulas sesuai dengan tempatnya. Haddatsana Mu'alla ibnu Asad, haddatsana Wuhaibun an Abdillah ibni Tawus an Abi an ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam waqata ndamel mikot sapa Kanjeng Nabi li ahli Madinah kangge penduduk kota Madinah di Dzil Khulaifah, wali ahli Sam dan untuk penduduk Sam di Juhfa, wali ahli Najdin di Kornal Manazil, penduduk Najd di Kornal Manazil, wali ahli Yaman dan penduduk kota Yaman di Yalamlam nggih. Jadi keempat yang disebutkan Rasulullah niki tidak ada yang terletak di sebelah barat kota Mekah. Sing kalih enten gene elor le kota Mekah, sing setunggal enten gene wetane kota Mekah, sing setunggal malih enten gene kidule kota Mekah. Kulone Mekah mboten enten mikot. Wali ahli Yaman Yalamlam hunna utawi tempat-tempat mikot sing kabeh papat kala wau li ahlihinna untuk penduduk yang berasal dari empat daerah tadi. Wali kulli lan keduwe saben-saben atin wong sing teka sing duwe niatan haji utawi umroh nggih, engke nenten iki lanjutane. Ata teka sapa wong alaihinna ing atase panggonane tempat-tempat mikot min ghairihim saking liyane penduduk sing ana nggone tempat-tempat mikot, miman saking golongane wong aroda kang ngarepake sapa wong kepingin niatan al hajja nglakoni ibadah haji wal umroh lan nglakoni ibadah umroh. Adi wau pun kita jelasaken ya. Kangge tiyang sing di luar penduduk kota-kota itu maka harus mundut mikot, memulai memakai baju ihram di tempat mikot yang dilalui. Faman mongko utawi sapane wong kana kang ana duna dalika sak ndisore mengkono-mengkono tempat mikot, famin haitsu mongko saking endiae. Ansa'a manggon sapa wong. Adi nek empun di luar tempat mikot itu mendekati kota Mekah, maka bisa dimanapun tempatnya. Tapi yang penting masih di area tanah halal, bukan di tanah haram. Kan pun kita jelasaken, mikot-mikot niki, Bapak Ibu, ada di tanah halal, bukan di tanah haram. Dadi tenggene Masjidil Haram atau di kota Mekah niku terbagi kalih wilayah. Ada tanah halal, ada tanah haram. Enten batese, enten tugune nggih ditulis nggih. Tanah halal, tanah haram wonten. Dadi nek menawi ndamel baju ihram harus keluar di tanah halal. Tempat-tempat mikot niki nggih tanah halal. Masjid Siti Aisyah niku separuh badan masjid melok tanah haram, separuh badan masjid melok tanah halal. Mangkane sing enten nggene tanah halal niku dinggeni tempat ndamel ganti klambine. Ngoten lho, dadi kangge ganti klambi, jedinge, toilete niku enten nggene tanah halal. Mari ngoten sing bagian ngarepe masjid pangimaman niku tanah haram. Artine kalau sudah di luar tanah haram maka boleh memakai baju ihram. Wau pun kita sanjangaken kados kaya ngoten niku posisine nggih. Pun kita lanjutkan lagi babu Dzatu Irqin, bab Dzatu Irq niki tempat namine Dzatu Irq li ahlil Irak, untuk penduduk Irak. Irak niku, Bapak Ibu, nek kalih Saudi niku enten gene lere nggih. Enten gene lere Saudi, enten gene lere kota Medina, tapi jalure mboten liwat Medina, liwat rodok ngetan. Nek Medina kan rodok ngulon. Haddatsana Aliyu ibnu Muslim qala haddatsana Abdullah ibnu Numair haddatsana Ubaidullah an Nafi an Ibni Umar. Lho, sampean tingali niki. Niki kan mboten enten waune. An Ibnu Umar. Nek enten waune diwaca Amr, nek mboten enten diwaca Umar. Radhiyallahu anhuma qala, ngucap sapa Ibnu Umar. Lama tatkalane futiha dibuka, dimenangake hadanil misroni ing iki-iki kota loro. Kota loro sing dimaksud adalah dua kota di negeri Mesir. Atau padha teka sapa penduduk kota Mesir, teka teng sinten? Umar, ing Khalifah Umar. Ketika Khalifah Umar ini sudah menjabat. Jadi memang, Bapak Ibu, penaklukan kota Mesir itu terjadi pada zaman Khalifah Umar ibnul Khattab. Jadi ketika sudah ditaklukkan, maka penduduk Mesir niki badhe nglampahi ibadah haji kalih umroh niku ngomong dateng Khalifah Umar. Faqalu, maka penduduk Mesir kala wau sakmantune kepanggih kalih Umar sanjang. Ya Amirul Mukminin, wahai Amir Mukminin, pemimpinnya orang-orang mukmin yang melayani, yang mengurusi urusane tiang-tiang mukmin. Inna Rasulullahi, sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadda damel ketentuan, damel batas nggih, damel wagit sapa Kanjeng Nabi li ahli Najdin kangge penduduk Najd qarnan ing qarnal manazil. Kanjeng napa Amirul Mukminin nggih, Khalifah Umar, Nabi membuat ketentuan untuk orang-orang penduduk Najd kalau mau ibadah haji kalih umroh mikote enten gene qarnal manazil. Kenapa kok disebut niki? Karena ketika disebut qarnal manazil atau Najd niki tempat sing dilewati kalih penduduk kota Mesir nek menawi kajenge kesah haji kalih umroh. Maka kemudian wahwa utawi qarnal manazil iku khaurun tempat sing adoh an thoriqina saking dalan-dalan kita. Kanjeng Khalifah nek menawi kita niki dikengken mundhut tenggene qarnal manazil niku ketebihen nggih. Dadi dugi kota Mesir tawa be enten gene napa teng gene Qarnal Manazil. Maka wa inna lan sak temene kita in aradna lamun ngarepake kita penduduk Mesir kajenge haji utawi umroh niku kornan damel mikot Qarnal Manazil iku syaqqa beratno nyusahno alaina ing atase penduduk kota Mesir. Diceritakaken ngoten riyin kali penduduk kota Mesir datang Khalifah Umar ibnul Khattab. Maka kemudian Khalifah Umar niki paham karepe njaluk keringanan, golekno mikot lintu sing saged dilampahi, aja nggone Qarnal Manazil krana kadohan. Qala Umar ibnul Khattab niki berkata, "Fanduru mongko merhatekno, mongko ndelok, mongko nelitiya sira kabeh penduduk Mesir khatwaha ing panggonan sing sejajar kali Qarnal Manazil min tariqikum saking dalan sira kabeh." Akhire fahadda mongko gawe ketentuan, mongko gawe bates sapa Umar ibnul Khattab lahum kanggo penduduk kota Mesir data irkin ing datu irkin. Jadi ketika niku diukur kali Umar sejajare Qarnal Manazil sesuai dalan sing dilewati penduduk Mesir itu ada di datu irkin. Nanti baru di sana ditentukan datu irkin ini menjadi mikot bagi penduduk Mesir. Nanti Bapak Ibu, Umar ini termasuk napa namine meneruskan apa yang dulu pernah disampaikan oleh Rasulullah. Sebenarnya datu irkin ini kan kangge tiang-tiang sing dugi Irak. Tapi penduduk Mesir niki nek dikongkon nanggone Dzulhulaifah kadohan, nek nanggone Qarnal Manazil kadohan, maka dicari tempat mikot yang pernah disebutkan Rasulullah yang terdekat dan bisa dilewati oleh penduduk Mesir. Jadilah kemudian setelah diukur, dilihat ada tempat yang namanya Datu Irkin dan ini mikot bagi penduduk kota napa kota Irak nggih atau negara Irak. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sampai di hadis niki insyaallah kita lajengaken badhe dateng. Enten sing tanglet napa mboten? Nggih, ancene napa mempelajari kitab haji kali umroh nggih wis kali digawe tambah pengetahuan, kali diilmoni menawi panjenengan mangke napa diizini takdiraken kali Gusti Allah kersa haji kali umroh, tinggal nanti menentukan mawon. Kantun oh gek kene nggone bisa lebih paham, lebih mengetahui. Nggih Bapak Ibu, nate nek misale napa berkunjung teng tiyang sing kesah haji kali umroh, kali jenengan tangleti tata cara ibadahe nggih, baik ibadah fardu, ibadah sunnah maupun ibadah umroh tiyambek, ibadah haji tiyambek. Teng tiange ngoten lho maksude niku, sehingga akan menambah pengetahuan. Tapi anjene kadang biasanya kathahe sing tamu wis mboten kober takok ngoten niku nggih. Wis langsung dikai mangan maro nggih nang mulih ngoten mawon. Timbangane kok ditakon-takoni macem-macem, wis nang didongani, wis dongane sapu jagat mari wis ngoten biasae. Padahal ini perlu nggih, sing nate mriku nggih nyampeaken napa sing nate dialami, sing nate dilampahi, sing ditingali dhateng sahabate. Sampun kita akhiri kali bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.